kudu sing gayeng. Oh iya. Lah nek bola pecah plus tikar Bapak Sunowo kalih Bapak Suranto. Ya, Nduk. Koordinator tarian pedagang wilayah Bentangan Yono loro. Sapa? Bopo Hafidil Huda kalih Bopo Gandhi Mustama. Oh. Nek perantauan Bopo Santoso. Iso. Bojoku ki ora iso ngono. Lho lah kok ya ora iso. Dulur ngene iso bareng tekser mlakune ngene iki ya. Gila. Kecetit. Kowe iso sehat apik tenan. Lah wong ya tergantung jamune lho Mas. Joget ngene iso penak. Penak lho Mas. Lah panjenengan ora penak? Ya ora penak. Lah ngapa? Ngene iki kaya nek sing ngewohi-wohi kon. Lah kok mau ya ora ditinggal ning omah kaya ngono. Tahu tak tinggal ning omah rubung semut kok kowe iki piye. Apane? Lho ngene malah kaya mesin jahit lho ngene iki. Rusak jiting ya. Penting lah enak. Mangkara jano kuning Tenokno sak tekake. ya gila nih. Ngopo? Lah kok kaya wedhus kaya ngono kuwi lho. Mbok ya sing apik, ancang-ancang ki ya sing apik wong ya aku wis demes ngene lho. Atur stamina. Bah. Pengen sampean ya. Pengen sampean. Apa sing arep jengleng aku kok sing kono malah nginang ini dhewe. Pengen, Pak. Kuwi iki menerke kursi kok menerke kursi. Ya. Ya. Elok tenan. Ngesti Wigodo ki jan. Alah. Perjanjian Mas. Ngadek iki kok mumbul kok ora ditabuhi coprok rokok sakler. Yo. Oh, berarti anu pengrawite madhepe rene. Ya ora usah madhep rene wong iki pengrawite iki cerdas-cerdas lho Mas. Ha nek sing madhepe rono kok madhep buri ngene lah ya mulai nyempion kiwa terus lho kok ya. Cerdas kaya. Ngesti laras kok. Ngesti Widodo. Neng ndi mul? Kanca Facebookan kok. Pak Mulyana iki kanca Facebookan Mas. Kanca Facebookan. Nek gawe story ngono. Piye Mas? Sing nyekel bentangan. Iya mul. Ya. Jas. Arep melu jengleng. Malah wedi lho Mas. Bul. Kembang wae petan guna kapan meneh gawe-gawe kanca yo ngene. oh iki alah kok senengane gawe horek lho Mas. Ngesti Widodo. Lah iya. Luput ki serenek ngono. Tenan. Kumpul mesti dijenggleng. Lah iya. Renek yo go ngantuk ki ora enek. Wong rene diniati nyambut gawe. Krungu dhewe tok wis seksine to. Kaya ngene dadi senengane bentang. Urung. Oh, ora bol kok terus ditabung. Saking semangate lho Mas. Semangat. Sempak teles. Apa kuwi? Semangat kompak anti lemes. Oh iya. Jadi kok ngantek rampung glang-glang terus. Teko ngendi iki Mas? Teko bentangan. Ya tendange iki lho. Oh iya. Pacita. Sik, anu ibu-ibu